Ya. Bantale. Empuk tenan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri ngadzamatiz dzatika fi kulli waqtin wahid. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa Bendan dan stafnya sekaligus perangkatnya, Bapak Ibu jamaah masyarakat Dukuh Klumpit RT 5 Soho RT 3 Desa Bendan rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjakaken ras muji dalasan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman Islam, kesehatan, kesarasan, umur panjang katite saged makempal manunggal wonten ing dalem menika dalam kondisi sehat wal afiat, boten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita sedaya Kanjeng Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun lan cobi kita ngamalaken menggah sunah-sunahipun. Bu, halo di Bu iki ya. Bu, pun ngantuk? Ombak ngantuk. Pak, pun ngantuk dereng? Dereng. Nah ngantuk ya sak wajare, wong wis medal sok kok. Gitu. Kados Pak Mobil ini pun ngantuk. Dipenake. Gak goleke bantal apa piye Kak nyandang? Sing ngantuk iku lho Bu, apa ndak awan bengi tamune do ndrindil niki wau nganti jam 8:30 jek enten tamu. Lah lagi kok tekan kapan masa arep tak penggak lak ya ora patut ndak. Ndang pun dibel niku terus kula blok, Bu, ngapunten. Dalu niki kula enten acara medal. Anu ngisi pengawasan enten Klumpit Bendan. Soronan. Wah, ngapunten Mas Wahid, ngapunten nggih pun. Lah lagi pamitan. Dosa orang ngono ya Pak Mudin ya. Ngusir tamu. Iya. Bapak Ibu alhamdulillah sehat nggih? Alhamdulillah. Kula nderek bingah Bapak Ibu warga Klumpit malam hari ini bersama-sama memperingati 10 Muharram. Kados dipun dawuhaken Bapak RT kala wau, kita sebagai umat Islam ada peristiwa-peristiwa yang penting di dalam sejarah agami Islam. Salah satunya ingkang pun aturaken Bapak RT kala wau peristiwa 10 Muharram. Nah wong Jawa ngarani Asyura. Asyura niku tembung basa Arab artine tanggal yang ke-10. Mula kala wau napa wingi wau ketok nggih Bapak Ibu do sami puasa sunah Tasuha, poso tanggal 9 Muharram. Do poso mboten wau? Alhamdulillah padha kula mboten poso. Ning jamaah kula ya enten sing poso. Ibu-ibu monggo dipun kersake niki air Zam-Zam kalih
ngapunten Mas Rahen nembe siang. Hah? Poso apa? Kula ya pelanggongan. Boleh poso Tasuka hari 9 Muharram utawa pas ngepasi hari Senin Kemis nggih puasa sunnah Senin Kamis. Le niku alhamdulillah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, wonten ing wulan Suro jarene wong kuno mbiyen, wong wulan Suro ki wulan sing wingit, wulan sing angker. Nyatane tekan seprene Mas Wahid dorawani mantu ana ing sasi Suro. Do ora wani bangun omah ngedeke saka pasang tarub ing sasi Suro. Ning nak kelahiran kok ijek domangin. Ning nak bayenan kok ijek drindil. Lah niku kenapa? Karena kula panjenengan sampun terbawa gunggon Tuhan nak wong Jawa. Etok ucapane wong akeh. Aja mantu ning sasi Suro. Sasi Suro ki sasi sing wingit, kuwi sasi wulane danyangi Nyi Roro Kidul umpamanipun. Kuwi sasi mantune para-para leluhur mbiyen, danyang-danyang mbiyen saumpamenipun. Janjanipun menawi dipun penggalih Bapak Ibu, bulan Muharram menika leres ingkang dipun dawuhaken Bapak RT, bulan yang penuh kemanfaatan, bulan ingkang kathah pitulunganipun. Ewa semanten ratu-ratu rumiyin menika ceritane guru-guru ngaji kula niku kenging ngopo masyarakat Jawa kok do rawani duwe gawe ana ing sasi Suro, amarga sasi kuwi digunakake para raja dinggo gawe dhewe. Sebab para raja zaman kuwi wis do mlebu Islam, duweni keyakinan wulan Muharram ki wulan sing mulya. Mula ki digunakake nggo raja duwe gawe. Terus ngudar sabdae, anakku, putuku, rakyatku kabeh, kowe aja pisan-pisan ewoh duwe gawe ana sasi Suro. Kuwi sasi sing tak jaruk kanggo aku. Mula ngantos sepriki masyarakat Jawa do ora wani. Mergane ora wani ora merga kualat. Ora wani merga menghormati. Merga ngajeni dateng ratunipun. Lah mula ngantos sepriki wonten seperangan masyarakat kula panjenengan boten nindakaken kegiatan-kegiatan ingkang kaitanipun kalian mengumpulkan orang banyak, gadah damel mantu lan sak panunggalanipun. Ning nyatane yo ana ling mantu sasi Suro ya ora apa-apa Mas saken boten napa-napa. Contone ya kanca kula dhewe, kula mbake kanca kula mawon. Kanca kula niku rabi ana ing sasi Suro. Alhamdulillah kersane Gusti Allah diparing keturunan anake iki akeh. 7 napa sekawan napa gangsal ngoten niku. Nomor kalih sami rencang kula niku rabi ana ing sasi Suro. Alhamdulillah sampai sekarang urung diparingi momongan. Lah sing durung diparingi momongan niku terkena gunggon Tuhan. Lah ya memper. Lah wong Suro-Suro mantu ora cetha tenan kok. Iki wulan sing wingit lah. Sing niki wau sing dereng diparingi keturunan sampai sekarang diembak-embake kalih sasi Muharram. Lah rencang kula sing putrane ndrindil niku wau kok ora diembak-embake. Lah memper. Lah wong rabi ana sasi Suro, mula anake ya akeh kok mboten enten sing ngendikan ngoten niku Bapak Ibu. Nggih to? Karena apa? Karena orang Jawa itu ketika melakukan suatu kegiatan, ketika itu dianggap nerak pranatan, kalau ada kejelekannya otak atik gathuk, wah memper, gak mergo sasi iki, mergo iki, ngoten niku. Ning ketika ada kenikmatanipun ora ana ling gathuk-gathukke. Kudune nak padha-padha sing ngrasani
sing ngrenengi kudune sing rencang kula sing anake akeh mah ya lah memper. Lah wong rabine sasi sura, liyane ora wani rabi, terus sumbangane sing teko ya akeh. Ndongakne ya mandi wong orang barengi sapa-sapa. Waturne ya sing tanggal 6 ya sik wuto, ora kena sumbangan liyane. Mula sing nyumbange akeh dongane mandi sugane enak. Didongake muga-muga ndang diparingi keturunan. Kok ora ana sing ngoten niku nggih. Lah itulah fenomena masyarakat wonten ing sekitar kula panjenengan. Lah terus piye Mas Wahid nggih? Kula panjenengan kita kembalikan kepada keyakinan panjenengan. Keyakinan guru-guru ngaji panjenengan piyambak-piyambak. Ngoten mawon, nggih to. Nek engko ditarungke ya tetep tarung ora gathuk. Mula ling cocok aku matuk sasi sura wis aku tak leren ora digawe apa-apa, nggih monggo. Kok sing tetep ngayal ora wis aku apa-apa tetep sasi sura wong sasi sura kuwi bulan mulya nggih monggo. Semuanya dikembalikan kepada keyakinan kita masing-masing. Lana a'maluna walakum a'malukum. Kowe amal ngibadah menurut keyakinan sing mbok yakini benere, aku ya tak ngamal ngibadah menurut keyakinan sing tak yakini benere. Contoh malih, kalau kan dereng dangu bidal haji Ahad wingi jam 3 pagi nembe sampai rumah. Menurut KBIHU Al-Kautsar Muhammadiyah, kula nderek sing Muhammadiyah. Mula kula sakniki rada nganggo kathok cingkrang Pak Mudin. Yang ngendi-endi kathoke rada cingkrang. Ning nak kula ngisi jenengan sarungan semua. Gandeng ning kene aku arep salin wis kewengen kathokan wae sisan sing rasah ganti sarung. Menurut KBH Al-Kautsar, Rasulullah ketika ibadah haji menika disunahkan tarwiyah. Tarwiyah niku nginep sewengi wonten Mina. Lah niku dipahami oleh orang Muhammadiyah terus dipraktekke. Ning amit nyun sewu wonten KBIH yang lain, KBIH NU Arafah Mandiri ngoten niku mboten ngangge. MTA niku mboten ngangge niku. Mula langsung dijujuk langsung tanggal 9 Arafah datang ke Arafah. Loh ngoten ini karena beda pendapat. Lah apik sing endi Mas Wahid? Apik kabeh. Wong kabeh ki ya do nindakake perintahe dawuh Nabi. Lah niku diantaranya niku. Mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas, ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa, ngelingono yen wis lara ora bisa apa. Selawat Bu, sangat boten. Salatullah salamullah ala taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin. Salatullah salamullah Habibillah. Niki nggih ana hadra Bu. Wah, dan sepleng-plenge ndek grup hadra Bu. Pak Mudin, grup hadra Masjid Al Mukhlis niku didikanku. Sesuk sore ana Pak Darmanto, Sabtu pagi. Pak Haji Darmanto ngalian kali Bu Dwi. Wis tak culke wis jogetan dhewe niku wis dumplak-dumplak. Cuman kula ketok ora iso ngancane mergane piket sekolah pagi soalé. Lah niku. Niki ibu-ibu kula pengen hadran kula ajari. Lha kowe iki Muhammadiyah apa NU Tauhid? Mbah. Aku ya ngene iki.
Alah itu enten hadroh. Kula yen perintis hadroh kali Pak Mudin niki. Dulu ndang wis de bojo ngenake butuh bubar. Terus garek kenangane mawon. Lah niku. Bapak Ibu, malam hari ini kula panjenengan memperingati 10 Muharram karena kita merasa bersyukur datang Gusti Allah. La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna azabi la syadid. Kula panjenengan pikantuk kanugrahanipun Gusti Allah diparingi badan sehat, awak waras, nggih Bu nggih. Enten ingkang dalu menika sakit, enten mboten ngacung? Mboten enten? Alhamdulillah berarti sehat. Mula kula panjenengan sehat, lajeng syukur kali Gusti Allah. Tondo bukti syukur salah satunya kalawau. Malam ini kita mengadakan kegiatan pengaosan merti desa bersih desa. Kados pun aturaken Bapak RT kalawau tes batu nentek. Oh, napa nih? Oh, berarti kon wis. Ya ora apa-apa beneran kok. Cek kesel ya. Dinteni sik. Nggih. Ger puntian yo ger. Karo leren. Tekan pundi niki wau? Ya, syukur kula panjenengan kita diberi kesehatan. Sehat niku penting Bapak Ibu, ampun dikira nek awak sehat niku alah Mas Wahid sehat ya rumangsaku biasa-biasa wae. Mergo jenengan nembe sehat. Tapi panjenengan bisa merasakan betapa nikmatnya, betapa besarnya nilai suatu kesehatan ketika panjenengan nandang gerah, nandang sakit, nembe jenengan ngraosaken betapa besarnya nilai suatu kesehatan. Nah sakniki ya sehat yo petita-petiti nggih. Sesuk titenono nek wis diopnam wonten nika. Nggih to. Mangan ora enak, turu ora jenak. Mangan legi jarene rasa pahit, sepo getir, ora duwe gairah. Merga Allah menghilangkan nikmat dalam diri pribadi kula panjenengan. Pramila dalu niki Bapak Ibu, jikalau kula panjenengan Allah tasih memberikan kesehatan, alhamdulillah. Napa Bu? Alhamdulillah Islam agamaku. Alhamdulillah sehat badanku. Alhamdulillah panjang umurku. Alhamdulillah apa meleh? Dawa umurku ya Rasulullah salamun alaik. Ngoten les ditabuh Ibu. Niki enten grup kula musik langsung blung plak tumplung blung ngoten niku. Pripun jeng mriki diparing hadal napa pripun kula ajari. Enten masjid to, Pak? Kula ajari mengke bapak-bapak semangat, ibu-ibu samsaya semangat. Apa meneh pas pentas jeneng pirsani Pak Mudin. Ibu-ibu sesuk pentas, gelang metu, kalung metu. Wah, ricik. Wah, ibu-ibu manggo ditabuh. Wah. Masya Allah, penyemangat ibu-ibu harus dijak hadrowan. Niku syukur kali Allah Bapak Ibu dipun paringi badan sehat. Nomor kali Allah memberikan kita nikmat sempat, diparingi sempat, diparingi longgar. Contohnya dalu niki
panjenengan sehat tur ya sempat. Sebab ana awake sehat ning ora sempat mergo krana kesibuk kerja pedamelan, mergo krana nandang sakit atau urusan yang lainnya. Itu awake sehat ning ora sempat karena suatu hal. Lah, kalau malam hari ini Bapak Ibu panjenengan diparingi sempat, diparingi sehat, saged bermuwajahah tindak dateng mriki ngendikanipun Kyai kula Kyai Haji almarhum Bapak Ali Muhson Pondok Pesantren Al Hikam, kita mendapat hidayah maunah. Hidayah maunah kuwi niat apik, niat sae tur saged kasembadan. Niku namine kula panjenengan pikantuk hidayah maunah, saged tumindak berjalan dengan baik. Contohnya enjing wau panjenengan bar subuhan wis niat, ya Allah, engko bengi ana pengajian jare Muharraman neneng kene, ya Allah, moga-moga aku diparingi awak sehat, engko bengi iso rawuh tindak pengajian. Niate jenengan dari pagi kok malam ini kasembadan. Niku panjenengan pikantuk hidayah maunah, diridhoi dening Gusti Allah. Kok dilalah kersane ngalah Gusti Allah, jenengan jane wis niat apik, niki wau bar maghrib dikabari, titit, Bu, halo, dengan Ibu Tulqiyem. Oh iya Pak, ada Pak. Ini mohon maaf Ibu, ini ada kabar yang tidak mengenakan. Ini keluarga Bapak, keluarga Ibu ada terjadi kecelakaan di jalan tol Solo Semarang. Wah, materi langsung pripun? Teratapan, astagfirullahaladzim, ya Allah terpuji. Mohon segera dijemput di sini, ini di rumah sakit ini loh. Sing tadinya pagi wis niat bengi mau berangkat pengajian, bar maghrib enten berita dadaan niku. Akhiripun malam itu tidak bisa datang pengausan, tapi dia datang ke rumah sakit. Lah niku piyambakipun dereng pikantuk hidayah maunah. Pramila kula panjenengan syukur ketika suatu saat kerenteking ati Allah saged ngijabahi jenengan kedah syukur kali Gusti Allah. Sebab tidak semua yang dikrenteke wonten ing manah Allah mengijabahi. Terkadang diganjar dengan perbuatan yang lain, kejadian-kejadian yang lain. Contohnya kula dhewe, kula wingi pas nderekke haji rombongan kula niku karom, ketua rombongan Banyudana Sawit KBUH Al Kausar. Niku penanggung jawab kula 40 orang. Gadah 4 kelompok 10 kelompok 1 2 3 4. Niku tanggung jawab mutlak Mas Wahid. Kowe tak tanggung jawabi 40 wong. Mangkat utuh, mulih wutuh, mangkat sehat, mulih sehat. Abot niku Bapak Ibu. Senajan diblonjo negara itu sanggup, tapi berat beban kita. Wah, enten mriko jenenge ya wong kathah. Ngendikane tiyang mriki, Mas Wahid, sesuk nak ana Mekah Madinah kuwi apa perbuatan ana kene iki engko diwelehke ana kono. Apa nggih, Bu? Ternyata betul 40 niki ki sing bregudul ya ketok bregudule, sing nasar ketok nasare, sing taat ketinggal taate, ling males-malesan ketinggal malese, sing sregep sembahyang ketinggal sembahyange, sing napa melih, sing egoisan ketinggal egoise, sing seneng tetulung ketinggal tetulunge. Niku digambarke ketika nindakaken ibadah haji. Lah enten mriku niku ana jamaah kula ki sing gembedhe semuge sok pinter wonten niku diwelehke Gusti Allah ketika nindakaken umrah wajib, umrah sunnah niku do tersesat. Ya termasuk saya ngomong dhewe. Soale kemelinti gembedhe. Piye Mas Fakid? Siap. Kuat mboten? Kuat Bu, terbiasa. Kula enten soritan 4 bulan sebelumnya Bu. Kula latih lari-lari bar subuh, betek-beteke sesuk nak ana Mekah
ben ora kesel, ben ora ilang. Panggah yo hilang, panggah tersesat Bapak Ibu. Karena apa? Kita membanggakan diri kita sendiri. Ora itu nyacatan, ora itu maidonan, ngelokke apa meneh batin. Semua yang niku diwelehke. Amit nyun sewu. Kula enten mriku niku pas salat batin Allahu Akbar. Nyawang wong arep kula niki wong Afrika apa wong itu, Bu? Ya Allah, wong dhuwur weteng kaya ngene cah. Kok ya ana wong prejengane weteng kaya ngene, ya Allah. Sing putih gur serbane tok kali pakaiane, Bu. Kabeh awak wireng, gur mripate kali untune tok leng putih. Liyane ureng janges kados kupluke jenengan niku, Mas. Ya Allah, kok ya enek model wong kaya ngene. Aku anggar pendak salat ngijeni mesti dijajari wong ideng niku, Bu. Alah. Melih pas nembe salat enten wong India apa Pakistan lagi setengah salat dideseli. Asem ngerti salat didesel ning dalam hati kula ora tak omongke. Batin ambune prengus, Bu, kaya sapi ambune prengus kaya ngono. Wah, wong ambune yo ngene gek do adus apa ora. Kula anggar pendak salat ijen didampingi orang-orang sing ambune prengus. Ya niku lah diwelehke. Niku nembe batin. Apa meneh daharan. Enten mriku makane pun terjamin esok awan sore. Kula niku batin iwak sapi apa iwak unta. Iwak gwedi-gwedine yang ngene gek bumbune merasuk apa ora. Kok gek rasane sepo. Lah kok icip rasane sepo anyep jejet, Bu. Alah tole wae itu. Anyep jejet terus, Pak. Akhir terus kula sampai akhir puncak niku kula tumbaske kecap. Wah, kula kan senengane kecap. Nggo mengatasi anyepe niku kula kayak kecap. Dadi rasane ya manis ra karo-karoan ngoten niku. Lah itulah diwelehke Bapak Ibu. Pramila kula panjenengan estu ibadah di mana saja kalau Allah badhe melehke ya diwelehke. Awit saking menika monggo di bulan Muharram menika kita nyuwun kali Gusti dipun kathahken syukur kali Gusti Allah. Syukur bilisan, lisanipun ngucapaken matur nuwun alhamdulillah Gusti, aku cek diparingi waras, aku cek diparingi urip. Ngoten niku. Nggih to? Kula tinggal 40 dina iki kula dikabari tiyang sedo niku pun tiyang 3 napa sekawan kampung kula mriku. Pertama, kampung kula dhewe enten sing meninggal. Kedua, Mas Arif ternyata nggih. Mas Arif ngalian niku lho. Kanca aku Mas Arif ya, Mas ya. Lara apa to, Mas? Angin duduk. Oh, angin duduk. Kula ibuke wafat tenggen kula nangis-nangis kok ndongake. Ya Allah, Mas Arif gane kali kula kecer-keceran ana masjid Cipta Mulya. Dikabari wis ra ono. Dereng dangu Pak Mursidi senior kula enten dukuh nggih mboten terus meninggal dunia. Terus jamaah kula dhewe ngen kloter niku ya meninggal dunia. Loh. Itulah al-maut. Kula panjenengan sampai saat ini ke Allah masih memberikan kesempatan hidup, bersyukur. Nggih Bu nggih. Sebab mboten mangertosi kapan jatah umur kula panjenengan. Sesuk apa sesuke kita nggak tahu. Al-maut kematian, kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben awak-awakan bakal ngalami kematian. Mula ngatos-atos bersyukur mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Mumpung isih urip ngibadah kanthi tertib. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Ngelingono yen wis mati ora bakal bisa bali. Mboten saged wangsul, Bu. Wis gur garek jenenge kenangan manis yang ditinggalkan. Ngoten nggih, Bu nggih. Mumpung isih urip ngibadahi tertib. Bedane masjid awake dhewe karo masjid Mekah Madinah Bapak Ibu. Nak masjid Mekah Madinah niku 2 jam sadurunge manjing niku wis kebak jamaahe Bapak Ibu. Jero masjid niku wis kebak full.
Enten Mekah Madinah azane ping kalih. Enten Mekah azan pertama jam 3. Kalau awal-awal mereka kaget. Wow, akbar, wow, ya wis azan buka jam. Aduh, jam 3 kok azan aja. Kayak mudine lali jam jebule azan untuk gugah salat tahajud. Wah niku sing do enten hotel do medhuk kabeh tidak datang masjid do salat tahajud. Bar niku nembe azan manjing subuh. Jadi 2 jam atau 3 jam terus do jejer-jejer enten jero masjid, wiridan, sholawatan, maca Quran, tinggal turu ya ono. Sambil menanti niku, kok mengkeh mangkate manjing azan, ora kumanan mlebu masjid, salate ana pelataran masjid. Wis ora kumanan. Padahal enten mriku ana enen jero masjid asenan adem, ana pelataran masjid panas. Anget ning panas. Ana angine angin panas. Ngoten niku. Sami wonten masjid Madinah nggih ngoten, azannya 2 kali. Azan pertama jam 3, gugah-gugah sholat tahajud mandap kabeh keng hotel grudugan sebab masjid sana 24 jam full orang. Mboten enten kosonge. Benten masjid kula jenengan bareng isa dikancing krekep sosok arep mlebu jamaah wae dikancing gitu. Bedane niku bar diazani wae cek ngamprang jamaah urung do teko. Apa meneh Jumatan mimbare khatibe wis ittaqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah cek salare rong lare. Enten mriko jam 10 niku pun stand benten Masjidil Haram Bapak Ibu. Kula kali Amin, kali adik anak kula Aisyah. Nduk, kowe kok pojok kono ya. Cerak lampu ijo kae engko nak diusir laskare kowe geser ono. Heeh, Pak. Aku karo Amin tak maju cerak Ka'bah. Oh Pak, wonten niku jam 10 awan pun panas Pak, nggo payung iki panas. Kotos ya ora mboten kotos. Ketae ora metu kringete. Pun panas ngenteni jam 10, 11, 12, setengah 1 nembe azan salat Jumat. Lah nak Jumatan niku walian kalih mriki. Nak mriko Jumatan sing diwaca surat-surat juz 30. Wingi niku surat Al-Qur'an kalih kulhu. Enten Indonesia kuwali nak Jumatan diwaca sing dawa-dawa. Sabbihisma ya Pak Mudin. Terus apa? Hal ataka. Oh iya. Enten miko kula ya batin neh lho, wong soritan ya ora cetha to. Allahu akbar waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Liila fi Quraisyin. Alah, Al-Quraish cah. Aduh tekan Mekah gur Al-Quraish kula ngoten niku. Lah gur pendek men. Rakaat kedua qul huwallahu ahad. Walah. Aduh tekan Mekah iki mau ngenteni 2 jam, 3 jam gur kulhu. Tak kira ki panjang. Kaya Jumatan enten mriki, jebule malah pendek-pendek. Ning sebaliknya Bapak Ibu, ketika sholat maghrib, isya, asar pendek, asar ndak diwaca ding luhur mboten diwaca rada cepet. Isya, maghrib, subuh niku surate dawa-dawa. Apa maneh subuh. Kula wis dadi ngrasani yo. Allahu Akbar. Surat Al-Baqarah pinter rukuk. Ya Allah, dawane ra awak sik ngantuk, randang barbar. Ngoten niku ngrenengi imame kula. Kelase kula ngrenengi aku. Mergo salate kesuwen. Tak kira jamaah mriki ya padha. Nak imame salate dawa-dawa, tarwih salate dawa digrenengi mboten? Mboten, soalnya orang yang masjid to arep ngrenengi piye. Sing ngrenengi sing do salat-salat niku gitu. Ning omah ora gagasan ora salat. Lah kula pas subuh ya kula ngrenengi imame. Walah ya ora ndang wis-wis lah. Niku rampung salat. Zikire dhewe-dhewe Bu, Bapak Ibu. Terus ngadeg muadzine, "Shallu sunatan mayyiti rahimakumullah." Dilanjutke salat mayit. Salat mayit Bapak Mas. Enten Mekah ya bar salat wajib salat mayit, enten Madinah bar salat wajib sambung salat mayit. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu Akbar. Maca syahadat.
Allahu Akbar. Takbir ketiga maca doa mayit. Niku suwe banget Bapak Ibu. Kula ngantek ngrenengi meneh. Wah, piye? Allahu Akbar. Kula sing cekak. Allahumma firlahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Kula enteni. Kok suwi men sing diwaca apa meneh? Perasaan sing tak apalke gur iki tok. Apa sing arep diwaca suwene ra. Suwene kok, Bu. Meh 3 menit 5 menit enten. Bar niku Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lah langsung disambung salam. Rakaat takbir keempat itu langsung salam. Takbir ketiga doanya panjang banget. Terus terakhir ditutup takbir keempat. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Klepat do mlayu dewi-dewi. Ana sing disambung salat sunah, ana sing langsung nang pondok mergo selak panas. Ngoten niku. Lah itulah bedane. Nek enten mriki diadzani dikomati wae sok-sok do wegah teko. Bedane melih angger azan mriko toko-toko do ditutup Bapak Ibu. Kula pas nate ajeng tumbas roti, pokoknya manjing nisa. Pak, ayo tuku roti bilaban kono sing enak kayu. Tumbas roti. Wah, adane nduk. Bar dadan tokone dadi tutup kabeh. Dot tindak masjid. Lah, enten mriki krungu azan panggah buka gitu Bu. Bedane niku. Kenapa di sana dan di sini berbeda? Lah itulah karena ketakwaannya. Belum ten mriko do nyait-nyait sugih-sugih Bu. Motor-motor niku sing ra kanggo diparkiri ning dalan-dalan ngoten niku. Wah, iki nang kene colong uang ya. Dan mereka gur diparkirke. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Yang selanjutnya memperingati 10 Muharram kula panjenengan supados mengenang jasa para leluhur di desa kita masing-masing. Merti desa. Mula kala wau panjenengan sareng-sareng mendongaaken dateng arwah leluhur to. Wong enten Yasin tahlil. Enten. Lah niku nggih jas merah. Jangan sampai melupakan sejarah gandeng awake dhewe iki wong Jawa nderek wong kuno kuwi aja nganti ninggalake tradisine tiyang kuno rumiyin ingkang tasih relevan, ingkang tasih sae, ingkang tasih cocok dipraktekaken wonten kampung panjenengan lanjutkan. Sing cocok napa enten iki kegiatane apa? Kok mriki tasih cocok Yasin tahlil jenengan lanjutke. Kok mriki cocoke ngangge kajian-kajian keislaman jenengan lanjutke. Kok mriki cocoke tesih enten solawatan berjanjinan jenengan lanjutke. Kok mriki enten kajian sunnah tafsir Quran jenengan lanjutke. Menurut kecocokan kampungipun piyambak. Sebab antara kampung yang satu dengan yang lain beda-beda. Beda daerah, beda desa niku beda-beda. Kalau cek enten kuwiran mriku gandeng mriku akeh Muhammadiyah, Yasin tahlil mboten enten Bapak Ibu. Ana gur tertentu tok. Lah itu benten enten masyarakat mayoritas bendan. Kita mriki dikuasai Pak Mudir kabeh sedo Yasin tahlil. Lah alhamdulillah dikompliti hadroane ben tambah gayeng. Lah itulah kita merti dusun, bersih desa, membersihkan lingkungan kados pun aturaken Bapak RT lingkungane resik. Ditambah membersihkan jasad pribadi kula panjenengan ugi dipun resiki. Mula wonten syariat Islam kula panjenengan angger badhe ibadah resik raga disyariataken ngagem toya wudu. Nak mboten wudu tayamum. Lah Mas Wahid, tayamume kapan dipraktekke? Nak mboten enten toya. Contone kula nalikane pun numpak montor mabur. Enten mriku ya ana banyu Mas Wahid, tapi ana kolah, ana WC. Banyune sithik dienggo wong 360 wong. Ora mungkin arep wudu ana kolah. Akhire wudune lewat tayamum. Ngagem debu di sekitar kula panjenengan yang kita yakini ana debune ngarep mburi jok kursi
pinggir Joko sih ngon dinding pesawat motor mabur ngoten niku. Lah kanca kula iki kula kecerai. Mas, Mahit, lha iki wudune ngendi iki? Tayume ngendi iki? Kabeh wis didemeki. Lha bokoke pramugari urung didemek ngono. Kae akeh debune kaya ngono. Lah ngoten niku. Wong garek mak plek ngono angel-angel dadak takok ngono. Nggih to. Wis bismillah niat ingsun tayamum dipimpin ketua klotere. Mas Wahid niki jamak takdim sekalian. Oh nggih cocok ngono. Diumumke. Bapak-bapak, ibu-ibu niki pun manjing salat maghrib pramila dijamak qashar nggih. 3 rakaat terus 2 rakaat nggih. Nggo sakniki do tayamum piyambak-piyambak nggih, do tayamum dhewe-dhewe. Oh niku bisa dipraktekkan salah satunya ketika kita dalam kendaraan. Lho Mas Wahid lagi madepe nyandi sak madepe kendaraan. Kok ndelalah niki kok terdange ngilen ya. Mengkahe mriko ya kita pas madhep ndelah Ka'bah ya termriko. Lah niku boleh dipraktekkan. Itulah suci secara zahir kula panjenengan lewat wudu. Mula dawuh para pinisepuh, Bapak Ibu disunahke tirakate tiyang kinarumiyin menika salah satuna menggantung wudu. Kaya jamaah bimbat kula niku Pak Joko saking Sambi niku dheweke nggantung wudu. Dadi angger batal ngentut wudu meneh. Batal ngentut wudu neh ngoten niku. Mula ya dongane ya mandi kula ya ngoten. Soale saka laire wae dhek belajar suci. Anu Mas Wahid, aku arep yang makame Kanjeng Nabi ya. Oh, napa Pak? Arep berjanjenan ngono wae. Dadi ana makame Kanjeng Nabi nggo kita berjanjian Mas. Diwaca suwi ya Pak, kula tak nderek ngono. Tak kira ger setengah jam ngono iki rampung. Jebul berjam-jam dhek. Kitabe diwaca kabeh kula. Wah, kesuwen tak tinggal mulih kula. Kula golek sing praktis-praktis mawon. Lah itu bersih diri raga kula panjenengan awake ya diresiki kelawan mandi bersuci wudu tayamum. Kalbu kula panjenengan manah kita nggih nderek disuceni Bapak Ibu menghilangkan sifat-sifat penyakit-penyakit rohani dengkri, jahil, metakil, sombong, riak, ujub. Ujub niku gemede nganggep paling pinter dhewe liyane salah. Riak niku pamer bondo, pamer kepinteran, pamer pangkat derajat lan sak panunggalipun. Ghibah, grenengi, ngrasani niku ya sekedhik mbaka sekek dihilangkan. Pramila pentingipun majelis taklim, majelis ilmu salah satunya untuk menghilangkan sifat-sifat penyakit-penyakit rohani kala wau ditambah kalih menambah pangertosan agami Islam baik lewat ilmu fikih menawa lewat ilmu tasawuf. Lah niku Bapak Ibu ingkang terakhir Bapak Ibu dalam peringatan menika dalam rangka menjalin ukhuwah Islamiyah, menjalin silaturahmi, mempererat paseduluran. Mempererat napa? Paseduluran. Keranten ngenten iki jenengan kepanggih ketemu saling donga mendoa. Piye Mas Wahid kabare sehat-sehat Pak? Pripun Pak kabare sehat? Alhamdulillah lah itu. Saling doa mendoakan. Dawuhipun Kanjeng Nabi sing sapa wonge pengin diberkahi uripe, pengin didawake uripe, fal yasil rahimah, jalinlah silaturahmi. Alhamdulillah dalu menika Bapak Ibu warga Klumpit dan sekitarnya mengadakan peringatan pengausan menika sampun nindakaken salah satu sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi. Pun nggih Pak Bu nggih, pun jam sedoso jam pinten? Wah, 10:30 lho lah lewat. Saking kula cekap semanten kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot
petuk encik tawa roti. Wong urip pancene yo abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallaha fathun qarib, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, donga. Oh, nggih. Bapak Ibu monggo kita tutup kanthi doa, kanthi pangajap mugi-mugi menapa ingkang dados hajat kula panjenengan sedaya dipun ijabahi dening Gusti Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Irhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, innaka syami'un qaribun mujibud da'wat, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa wasi' arzaqana, anil khairi qaribna, anis syarri ba'idna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Mata sedang dulu tentang pemimpin Bapak Yai Haji Wahid Ibrahim serta Islam yang sampun kepada kita satu